jari ini kayak arep nyarutang. Cinta ini pirang-pirang di norau juga. Kecuali, tapi tenan tak tunggu-tunggu sendiri. Ini orang rumah kita. Iya tombok, wis awan kau rumah tengan. Yo, simbok lek tak masak. Karo ngenteni telone mateng. Kono kowe dolan dhisik kono. Yo. Walah, arek adang telo wae kok malah kroko titikus. Piye to iki, Le? Aku kudu piye njaluk tulung sapa? Arep masake anyar. Telo kari siji wae kaya titikus. Terus iki sing tak masak apa meneh? Mungkin aku wis ngerti.